Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan mengaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Wallahu sami'un alim. Wadkur lan nutur sira Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Idh ghadawta nalikane esuk-esuk sira min ahlika saking keluarga ira minal madinati saking Madinah tupawwi'u manggonake sira aitu nazzilu tegese manggonake sira al mukminina ing wong-wong mukmin maqaida ing pira-pira pos ay markazan ay marokiza tegese pira-pira markas ya qifuna kang padha njogo sapa wong-wong mukmin fiha ing dalem markas lil qitali krana perang wallahu lan ing halate Gusti Allah iku samiun zat kang midhanget li aqwalikum kadhe pira-pira ucapan ira kabeh alimun tur zat kang mirsani bi ahwalikum lan pira-pira tingkah ira kabeh wa huwa utawi perang iku yaumu Uhudin dinane perang Uhud kharaja kang medal sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi alfin lan nggawa pasukan 1000 au ila khamsina utawa kejaba 50 tegese 950 abane rajulan wong lanange wal musyrikuna lan ing hale utawi wong-wong musyrik pasukan musyrik iku salah satu alafin 3000 wa nazala lan manggon sapa Kanjeng Nabi bi ing dalem pinggir jurang yaumas sabti ing dalem dina Sabtu sabi Syawalin ing dalem tanggal kaping 7 bulan Syawal sanata salasin ing dalem tahun kaping 3 minal hijrati saking tahun hijriyah wa ja'ala lan dadi sapa Kanjeng Nabi zuhrahu ing punggunge Syi'bi wa askarihi lan pasukane Nabi ila Uhudin maring gunung Uhud wasawalan barisake sapa Kanjeng Nabi sufufahum ing barisane pasukan askar wa ajlasalan nglungguhake sapa Nabi jaisan ing tentara minar rumati nyatane saking ahli panah wa amarolan perintah sapa Nabi alaihim ing atase ahli panah Abdullah bin Zubair ing Abdullah bin Zubair dadi panglimane bisa fahal jabali ing dalem pinggire gunung wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi indohu njogo sira kabeh ana sang kita bin nabli lawan panah la yu tauna ora bakal ditekani sira kabeh min warisina sanging ahli waris kita wala tabarwahu lan ojo pisan-pisan medun sira kabeh ghalabana ing dalem kalah kita au nusrona utawa kemenangan kita id lafat id iku badalun dadi badal min id qablahu saking id qablahu tegese id agota utamin ahlika id hamad nalikane nejo sapa taifatani golongan loro minkum saking golongan ira kabeh rupane Banu Salamah wa Banu Harisah lan Banu Harisah janahal askari kang dadi sayap lorone tentara nejo antasyala ing yen to jereh wedi ay tajabanan tegese jereh wedi anil qitali saking perang Wataro ja'alan pengen podo bali sapa Banu Salamah lan Banu Harisah lamma raja'a nalikane bali sapa Abdullah bin Ubay al-munafiqi
kang dadi gembonge munafik. Wa ashabi lan kanca-kancane Abdullah bin Ubay. Wa qala lan ucap sapa Abdullah bin Ubay, alamun naqlu talu anfusana. Alamun alamat naktalu mateni sapa kita anfusana ing awak dhewe kita. Wa auladana lan anak-anak kita. Wa qala lan dawuh sapa li Ubay maring Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay, sapa Jabir al-Sulami kang bangsa Sulami, al-qailu kang ngucap sapa Jabir lahu maring Abdullah bin Ubay, angsyadahumullah fi nabikum wa anfusikum. Ansyada muga-muga nuduhake kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah fi nabikum dalam nabi ira kabeh wa anfusikum lan awak dhewe ira kabeh. Launa lamun weruh sapa kita qitalan ing perang latabana yakti manut sapa kita kum ing sira kabeh fasabada mongko netepi huma fasabada mongko netepake huma ing Banu Salamah lan Banu Harisah sapa Allah Gusti Allah walam yansori falan ora padha budalan bali sapa Banu Salamah lan Banu Harisah. Wallahu lan halida Gusti Allah iku walihuma penolonge Banu Salamah lan Banu Harisah. Ai nasirahuma tegese kang nulung Banu Salamah lan Banu Harisah. Wa 'alallahi lan ing atase Allah fal yatawakkal becik padha tawakal padha pasrah sabal mukminuna wong-wong mukmin liyasiqu darben supaya percaya sapa wong-wong mukmin bi iklan Allah duna ghairihi dudu saliyane Allah. Wa nusilalan diturunake apa ayat lamma hazamu nalikane padha mlayu sapa pasukan Nabi tazkiron karena ngelingake lah maring pasukan bi nikmatillahi kelawan nikmati Allah. Walang qad nasara lan demiati teman-teman wis nulung kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bi Badrin kelawan perang Badar. Maudhi'un iku panggonan bena Makkah dalam antarane kota Makkah wal Madinah lan kota Madinah. Wa antum lan halu ta sira kabeh ku adzilatun ino bi qillatil adadi lan sithike hitungan bilangan wasilahilan alat perang senjata. Fattaqu monggo padha wedi sira kabeh Allah ing Gusti Allah la'allakum supaya sira kabeh iku tashkuruna padha syukur sira kabeh ni amahu ing pira-pira nikmate Allah. Id lafad id iku dzarfun zaraf li nasrikum maring lafad nasrikum ay nasarakumullah. Id taqulu nalikane ngucap lil mukminina maring wong-wong mukmin etawa adhum tegese janjine wong akeh takminan krana ngarepake alayya fiya ento ora nulungi kum ing sira kabeh ayyumidda ento alayya fiya ento ora nyukupi sapa Allah kum ing sira kabeh ayyumidda ento nulungi kum ing sira kabeh ayu inu tegese nulungi kum sira kabeh sapa rabbukum pangeran ira kabeh isalah sali alafin lan 3.000 minal malaikati nyatane saking para malaikat munzalina hale padha diturunake kabeh ditakhfifi lan diwaca takhfif wa tasydidi lan diwaca tasydid. Dawe Allah wa idh qulta min ahlika tubawwa'ul mu'minina ma'qo idalal qital. Ceritakanlah Muhammad ketika pagi-pagi engkau bersama keluargamu menyiapkan pasukan kaum muslimin di posnya masing-masing.
Artinya ketika pagi-pagi itu Nabi memberangkatkan pasukan orang-orang yang beriman untuk berperang. Mereka diatur oleh Nabi, strategi Nabi bagaimana menghadapi pasukan musyrikin. Dan Allah Maha mendengar dan Maha melihat atas apa ucapan, juga apa tingkah lakumu. Pada hari itu adalah hari perang Uhud. Nabi SAW keluar bersama pasukannya yang berjumlah 1000 pasukan. Wakilah 950 pasukan laki-laki, sedangkan pasukan musyrik pada waktu itu, pada perang Uhud itu adalah 3000. Kemudian Nabi sampai pada Gunung Uhud pada hari Sabtu tanggal 7 Syawal tahun ketiga Hijriah. Kemudian Nabi menguasai Gunung Uhud itu dan pasukannya. Kemudian di Gunung Uhud itulah Nabi menyiapkan pasukannya dengan baris, juga menempatkan pasukan ahli panah di gunung, di pinggir gunung itu yang dipimpin oleh Abdullah bin Zubair. Nabi pas di samping Gunung Uhud itu, di atas adalah pasukan panah. Nabi berpesan, kamu harus menjaga pasukan kaum muslimin yang di bawah, jangan sampai kamu pergi. Apapun yang terjadi, pesan Nabi, pasukan panah itu tidak boleh meninggalkan posnya, baik dalam keadaan menang ataupun kalah. Pasukan panah yang menjaga dari atas itu jangan sampai turun. Itu adalah pesan Nabi. Idhammat ta'ifatani minkum. Ketika itu ada dua golongan. Dua golongan itu adalah Banu Salamah dan Banu Harisah. Mereka adalah sayap kiri dan sayap kanan pasukan Nabi. Tapi dua golongan itu merasa lemah, merasa takut untuk berperang, sehingga mempunyai niatan mau pulang saja. Itu terjadi ketika Abdullah bin Ubay, pimpinan munafik dan sahabat-sahabatnya itu berkata, wah, kita ini sama saja dengan bunuh diri. Kita membunuh diri kita, juga anak-anak kita. Bagaimana mungkin pasukan 3000 kita hanya 950 atau 1000. Maka ketika itu dibalas dengan Jabir As-Sulami. Jabir As-Sulami berkata, ansyadakumullah fi nabikum wa amsikum. Mudah-mudahan Allah menunjukkan jalanmu dengan nabimu juga dirimu. Kalau saja kita semua melihat Rasulullah sendiri yang menyiapkan perang, pasti kita akan mengikuti apapun resikonya. Maka Allah seketika itu menguatkan hati daripada Banu Salamah dan Banu Harisah, sehingga keduanya tidak jadi pulang. Tadinya mereka sudah mau mengikuti Abdullah bin Ubay bin Salul karena provokasinya mengatakan bahwa kita ini sedang bunuh diri. Bagaimana mungkin pasukan kita sedikit, pasukan musyrik banyak. Sehingga goyah, yang imannya belum kuat waktu itu goyah. Untung ada Jabir As-Sulami yang menguatkan keimanan mereka. Maka wallahu waliyuma, ingatlah Allah adalah penolong kita. Allah lah yang menolong dua Banu Harisah dan Banu Salamah, sehingga mereka tidak jadi pulang.
Dan kepada Allah lah sebaiknya orang-orang mukmin itu bertawakal, pasrah. Artinya pasrah kepada Allah, jangan pasrah selain Allah. Kemudian turunlah ayat ketika orang-orang itu hendak pulang karena provokasinya Abdullah bin Ubay, maka Nabi bercerita, walaqad nasarakumullah bi Badrin, bukankah Allah sudah menolongmu semua ketika perang Badar? Ketika perang Badar itu pasukan kaum muslimin hanya 300, pasukan kafir 1000, tapi kemenangan ada pada pasukan kaum muslimin. Maka Nabi mengingatkan kepada pasukannya, pada waktu itu kamu lemah, sedikit jumlahnya, sama sekarang juga jumlahnya sedikit, tapi kita dibantu oleh Allah. Walaupun sedikit, asal takut kepada Allah, mudah-mudahan kamu semua mensyukuri nikmat Allah. Jadi Allah mengingatkan, walaupun kamu sedikit, ternyata pada perang Badar tahun kedua Hijriah itu kamu juga menang. Nah, ini tahun ketiga Hijriah menghadapi pasukan kafir yang lebih besar lagi. Mudah-mudahan Allah juga akan menolongnya. Ittaqulu lil mu'minin, ketika itu orang-orang berkata kepada orang-orang yang beriman, alaf fiyakum ayyumiddakum rabbukum salati ala kunnal malaikati musallim, barangkali nanti Allah akan menurunkan pertolongan dengan 3000 malaikat yang diturunkan untuk membantu pasukan kaum muslimin, sama seperti ketika perang Badar. Karena perang Badar itu hakikatnya karena dibantu oleh pasukan malaikat yang diperbantukan oleh Allah, sehingga perang Badar menang. Nah, perang Uhud ini juga demikian, nanti akan dibantu oleh para malaikat. Walaupun terjadi pertama bisa dikalahkan pasukan Rasulullah itu hanya karena yang sudah diberi pesan oleh Nabi untuk tidak meninggalkan pos-posnya, ternyata ada yang tergiur oleh kemenangan sehingga turun dari gunung. Akhirnya Nabi bisa diserbu oleh pasukan musyrikin. Ini ayat ini adalah menerangkan tentang perang Uhud. Jadi perang Uhud itu Nabi sendiri yang menyiapkan pasukannya dari pagi. Fala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumtidkum rabbukum bi khamsati alafin minal malaikati musawwimin. Bala yo yakfi nyukupi kum isra kabeh apa zalika mengkono-mengkono bantuan malaikat fil anfali utawa ing dalam surat Al-Anfal bi alfin klan 1000 malaikat li annahu krana temen sedune 1000 malaikat iku amadahum bantuane wong-wong mukmin awalan ing dalam kawitane pihak lawan 1000 malaikat. Summa sorot mongko nuli dadi apa amadahum iku salah satan ing telu. Summa sorot mongko nuli dadi apa amadahum iku khamsatun 5.000 kama kadene barang ola kang dawuh sapa Allah taala maulur Allah intasbiru lamun sabar sira kabeh ala liqa'il adwi yang atase ketemu mungsuh wa tattaqulan wedi sira kabeh Allah yang Gusti Allah fil mukhalafati yang dalam nulayani
wayatulan nekani kum ing sira kabeh sawal musyrikuna wong-wong musyrik min faurikum saking saknalika min faurim saknalikane wong-wong musyrik waktahum tegese wektune wong musyrik hada udaiki iku yumtid paring bantuan kum sira kabeh sapa rabbukum pangeran ira kabeh bi khamsati alafin kelam 5.000 minal malaikat nyatan sang para malaikat musawwimina hale padha nawaki bi kasril wawi kelan dikasra wawune wa fathiyah lan diwaca fathah musawwamin ay muallimina tegese padha muallimin tegese padha ngetokake bantu sapa para malaikat wa qad sabaru lan padha sabar sapa wong-wong mukmin wa anjazalan ngrestareke sapa Allah Gusti Allah wa'dahum ing janjine wong-wong mukmin bi an qatalat lan yen to padha melu perang sapa malaikat mahum dalam saldane wong-wong mukmin sapa al malaikatu pira-pira malaikat ala khayli balikin ngatasi jaran kang plongko kang belang alaihi ngatasi para malaikat alaihi iku tetep ngatasi para malaikat ama imu sufrin utawa nganggo serban kuning au bayadin utawa putih arsalu kang padha nglembrehake ha ing surban baina aktafi ing dalem antarane walikate para malaikat wa ma jalalan ora ndadekake hu ing amdad hu ing pertolongan sebab Allah Gusti Allah al imdada ing pitulung illa busyra kejaba bebungah lakum maring sira kabeh binasri lan kemenangan walitatma'inna lan darapun supaya anteng etas kuno tegese anteng apa kulubukum ati ira kabeh bi kelawan perang fala tajza'u monggo aja padha wedi sira min kasratil adwi krana akeh mungsuh wakilatikum lan sithik sira kabeh wa man nasrulan ora ana te kemenangan iku illa min indillah kejaba saking ngarsane Allah al aziz kang mau menang al hakim turdat kang wicaksana yati tegese parang sapa Allah ing kemenangan man ing wong yasha kang ngersake sapa Allah ing man wala salan ora ana apa kemenangan ora ana kebikasratil jundi lan akeh bala tentara liang leto adrapun supaya medhot sapa Allah lafat liang to iku muta'alliqun hubungan binasrikum lan kemenangan ira kabeh aliyah likadrapun supaya ngrusak sapa Allah torfan ing pucuke minal ladina nyatane saking wong akeh kafaru kang padha kafir torofan ing golongane minal ladina kafaru saking wong akeh kafir kang padha kafir sebeladina bil qatli lan dipateni wal asri lan diboyong ayak kita utawa supaya nginakake hum ing ladina kafaru sebab Allah yudillu tegese nginakake sebab Allah hum ing ladina kafaru biazimati kelawan keplayu sayang olibu monggo padha bali sapa ladina kafaru ayar cita wis padha bali sapa ladina kafaru kho intina ale padha rugi kabeh lam yana lalu tegese ora merkole sapa ladina ing barang romau kang padha nejo sapa ladina kafaru ing ma wa nusilat lan diturunake apa ayat lamma kasarat nalikane pecah apa rubaiyatuhu gigi rubaiyai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa syajja lan suwek apa wajah Kanjeng Nabi yauma Uhudin ing dalam perang Uhud wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi kaifa yaflahu hale kepriye bisa bejo
sapa kaum khodobu kang ngubrasi wajah nabiyihim ing wajah nabine kaum bidami lan getih. Laisa ora ana iku laka kadhe sira Muhammad minal amri sang perkara apa saeun siji balil amru balil utawi perkara iku lillahi kagungane Allah. Fasbir monggo sabar sira. Au bi makna ila utawa au bi makna ila. Au utawi lafat au bi makna ila nganggo makna lafat ila. Ila ayatuba maring yen toh tobat. Ila ayatuba maring yen toh paring tobat sapa Allah alaihim ing atase ladina kafaru bil islami lan mlebu Islam. Au ya azdiba utawa nyeksa sapa Allahum ing ladina kafaru fa innahum mongko temen setune ladina kafaru iku zalimuna padha zalim kabeh bil kufri lan kafir. Walillahi lan iku tetep kagungane Allah apa ma barang bisa mawati kang tetep dalem ma dai barang bisa mawati kang tetep dalem langit wa malan barang fil ardi kang tetep dalem bumi. Mulkan kerajaane wa khalqan lan makhluke wa abidan lan kawulane. Yaghfiru ngapura sapa Allah liman kadhe wong yasha kang ngersahake sapa Allah al-maghfirata ing ngapura la maringan. Wa yu'adzibu lan nyiksa sapa Allah man ing wong yasha kang ngersahake sapa Allah ta'zibahu ing nyiksa man. Wallahu lana halal Gusti Allah iku ghafurun dat kang akeh ngapura li auliyaihi kadhe pira-pira kekasih Allah rahimun terdat kang welas asih bi ahli taati lan ahli taat. Dawe Allah bala yo intas berwetang kawaya tukum faurihim hada yumtikum rabbukum bi khamsalati alafim minal malaikati musawwimin. Iya, apabila kamu sabar dan takut kepada Allah ketika orang-orang musyrik datang untuk memerangi kamu semua pada waktu itu, Allah akan memberi bantuan. Tuhanmu akan memberi bantuan dengan 5.000 malaikat. 5.000 malaikat yang sudah siap berperang. Dan ternyata umat Islam atau umat mukmin itu sabar ketika berhadapan perang menghadapi orang-orang musyrik yang jumlahnya adalah lebih besar daripada orang-orang mukmin. Dan Allah melestarikan janjinya dengan memberi bantuan malaikat yang siap perang. Dan ketika itu malaikat menaiki kuda yang belang merah putih atau putih merah, dan para malaikat itu memakai sorban yang berwarna kuning atau putih dengan ngelewerake sorbannya sampai ke welikat mereka. Dan sesungguhnya Allah tidak menjadikan bantuan kepada orang-orang mukmin kecuali memberi kabar gembira, kecuali dengan memberi pertolongan atau memberi kemenangan supaya tenang hatinya, karena benar-benar dibantu oleh Allah. Maka jangan sekali-kali takut hanya karena jumlah pasukannya sedikit, sedangkan jumlah pasukan musuh lebih besar. Karena sesungguhnya tidak ada kemenangan sama sekali kecuali dari Allah yang maha menang juga maha bijaksana.
Adapun Allah memberi bantuan itu supaya orang-orang kafir, orang-orang kafir Quraisy yang memusuhi Nabi, yang memerangi Nabi pada waktu itu, pada waktu perang Uhud, itu mereka kembali ke negeri mereka dengan rasa kerugian yang sangat besar. Mereka kembali dengan membawa kerugian, bukan kemenangan sama sekali. Itulah Allah maka memberi bantuan kepada orang-orang mukmin dengan 5.000 malaikat. Aslinya pertama 1.000, kemudian 3.000, kemudian jadi 5.000 pasukan kaum muslimin, karena waktu itu pada perang Uhud itu adalah Nabi mengalami kekalahan, pasukan Nabi mengalami kekalahan gara-garanya, penyebabnya adalah yang dipesankan oleh Nabi bahwa pasukan panah tidak boleh turun dari gunung, tidak boleh pergi dari posnya. Ternyata ketika pertama kali pertempuran kelihatan orang-orang mukmin di bawah sudah kelihatan menang, sehingga ramai-ramai mengambil harta rampasan perang. Ternyata itu adalah taktiknya Panglima Khalid bin Walid, yang pada waktu itu adalah masih menjadi kafir, menjadi pasukan kafir Quraisy, sehingga ketika pasukan pemanah itu turun untuk ikut-ikutan mengambil harta rampasan perang, ternyata Panglima Khalid bin Walid itu memutar arah langsung menyerbu. Bahkan ketika itu Nabi SAW sampai kena lemparan batu, sampai giginya itu rompol, mukanya penuh darah. Bahkan wakilah ada yang mengatakan Nabi meninggal, sampai hatinya para pejuang Islam pada waktu itu merasa lemah karena merasa kehilangan sang pemimpin. Nah, dalam keadaan seperti itu maka Allah turunkan malaikat untuk membantu pasukan kaum muslimin. Turunlah malaikat, 5.000 malaikat membantu pasukan kaum muslimin. Otomatis pasukan kafir yang hanya 3.000 melawan para malaikat tentu nggak bisa menang. Cuman ayat berikut adalah diturunkan ketika Nabi itu mengalami keadaan yang sangat memilukan. Giginya rompol, muka penuh darah, sampai Nabi sempat berkata, kaifa yaflahu qaumun khadabu wajha nabihim bidam. Bagaimana mungkin kaum ini bisa beruntung padahal mereka melumuri wajah nabinya dengan darah. Maka turunlah ayat, laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun, kata Allah. Muhammad, kamu tidak ada hak tentang suatu perkara, akan tetapi semua perkara itu adalah milik Allah. Jadi kamu tidak bisa ngecap bahwa kaummu itu tidak akan bisa beruntung karena melukai nabinya. Akan tetapi yang menentukan keberuntungan umatmu atau musuhmu itu adalah Allah. Maka sabarlah sampai mereka bertobat sehingga masuk Islam. Karena hakikatnya bahkan panglima kafir pada waktu itu, Abu Sufyan, itu pada akhirnya ketika perang Fathu Makkah juga masuk Islam. Bahkan Khalid bin Walid yang jadi panglima kafir pada waktu itu ternyata akhirnya juga masuk Islam, sehingga menjadi panglima kaum muslimin juga. Jadi tidak ada
apa yang dikatakan Rasulullah itu disetujui oleh Allah, bahwa Nabi karena keadaan pada waktu itu sifat manusiawinya Nabi merasa dilukai begitu parah, pasti merasa benci dengan orang-orang yang melukai, sampai dawuh tidak akan bisa beruntung kamu. Ternyata Allah menghendaki orang-orang itu akhirnya pada waktunya masuk Islam semua. Maka Allah berfirman, laisa laka minal amri syai'un, bukan kekuasaanmu untuk ngecap orang-orang itu beruntung atau tidak. Sehingga Allah memberi taubat kepada mereka, atau mereka akan disiksa dengan siksa yang sangat menyedihkan, karena sesungguhnya mereka itu yang tidak mau beriman adalah orang-orang zalim, orang-orang kafir. Dan sesungguhnya apa-apa yang ada di langit dan apa-apa yang ada di bumi adalah hak Allah, adalah milik Allah, baik kerajaan, makhluk maupun hamba-hamba, semua milik Allah. Maka Allah lah yang akan mengampuni siapa yang dikehendaki, juga Allah yang akan menyiksa bagi orang yang dikehendaki Allah. Dan Allah adalah maha luas ampunannya, juga maha kasih sayang kepada hambanya yang taat kepada Allah, yakni akan dimasukkan surganya Allah. Jadi kita manusia itu tidak punya kuasa apa-apa. Bahkan Nabi pun ketika mengatakan kamu tidak akan bisa beruntung, ternyata dibantah oleh Allah. Jadi kekuasaan tetap ada pada Allah, dan kita wajib tunduk dan patuh hanya kepada Allah, tidak kepada siapapun. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladzina eling wong akeh amanu kang padha iman sebeladina, la ta'kulu aja padha mangan sira kabeh ar-riba ing riba, adha'afan halih berlipat-lipat, mudha'afatan kelawan berlipat-tenanan, ya alfin lan 1000 wa dunahalan kurang saka 1000, bi antazitu lan yen to padha nambahi sira kabeh fil mali ing dalem bondo, inda hululil ajali ing dalem nalikane jatuhe tempo, waktu akhirul lan podo ngakhirake sira kabeh at-talaba ing nagih, wattaqu lan podo wedi sira kabeh Allah ing Gusti Allah bitarki iklan tinggal riba, la'allakum supaya sira kabeh iku tuflihuna podo bejo kabeh, etafuzuna tegese podo bejo kabeh. Wattaqu lan padha wedya sira kabeh annara ing geni allati kang iddat kang dicawisake apa geni lil kafirina kadhe wong-wong kafir kabeh, antu azabu ento padha disiksa sapa wong-wong kafir pihak lawan geni neraka. Wahti ulan padha taat sira kabeh Allah ing Gusti Allah, war rasulan ing utusane Allah, la'allakum supaya sira kabeh iku turhamuna padha diwelasi sira kabeh, wasari ulan padha cepet sira kabeh bilawi lan babu, wasari wadunahalan tanpa wabu, sari'u ila maghfiratin maring pangapura mirwabbikum sangking pangeran ira kabeh, wajan natinan cepet-cepet maring swarga, arduha kang utai ambane swarga iku samawati 7 langit, wal ardulan 7 bumi, aika abdihima tegese kaya ambane langit 7 langit 7 bumi, walau wusilat lamun ditepungake apa
jannah ihdauma ing salah sijine langit utawa bumi bil ukhra lan liyane. Wal ardu tawi ardul iku as-saatu jembari. Waidat kang dicawisake apa jannah lil muttaqina kadhe wong kang padha takwa kabeh. Kadhe wong kang padha wedi kabeh Allah ing Allah. Bi amali taati kelawan nglakoni taat wa tarkil ma'asi lan tinggal maksiat. Alladzina kang yunfiquna alladzina tabung aka yunfiquna kang padha nginfakake sebeladina fi taatillahi yang dalam taat marang Allah fisarra yang dalam waktu gampang wadarra ilan waktu sulit ayil yusra tegese gampang wal usra ayil yasri tegese waktu gampang wal usri lan waktu sulit wal kazimin lan bisa ngempet al ghaiza ing kemarahan ay al kafina tegese kang padha nyukupi an imdaihi saking nahan marah ma'al kudrati yang dalam sertane kuwasane marah wal afina lan padha ngapurane nasi saya menungso mimman nyatan sang wong zalama kang zalim sapa man hum ing nas ay atarikina tese wong kang padha ninggal angko batahum ing nyeksa nas akibate nas wallahu lan alaihi Gusti Allah yuhibbu demen sawala al muhsinina ing wong kang padha bagus-bagus kabeh bihadil afali lan iki penggawean ay yusifu terus bakal mbales sapa Allah hum ing ladina yunfiquna waladina lan ta wong akeh ida fa'aluna likane padha nglakoni sebeladina fahisyatan ing olo dzamban tegese dosa obihan kang olo kazina kaya zina au zalamu utawa padha zalim sebeladina anfusahum ing aladene ladina bima kelan barang dunau kang sa ngisore zino kalau kublati contohnya kaya ngambung dakaru mongko langsung podo zikir podo ingat sebeladina Allah yang Gusti Allah wa'idahu tegese ingat janjine Allah ingat ancamane Allah fastaghfiru mongko podo njalu ngapura sira kabeh li dzunubihim kadwi dosane ladina waman lan sing sapa wong ay la yaghfiru tegese ora ngapura sapa man azunuba ing dosa illa Allah kejaba mung Allah walam yusirru lan ora nglanggengake sapa man ayuti tegese nglanggengake sapa man alama ngatasi barang fa'alu kang padha nglakoni sapa man bal iqla'u balik podo nyopot sapa man anu saking ma wahum lan ing halal tawi ladina atau man iku ya alamun podo ngerti annal ladzi tang men setune kang atau kang podo nengkane sapa ladina ing ma iku maksiatun maksiat ula ika te mengkono ladina iku jazaohum utai balasane ladina iku maghfiratun pangapura mirrabbihim sang pangerane ladina wa jannatun lan swarga tajri kang mili mintah dia saking ngisor-ngisore swarga apa al anharu pira-pira bengawan kholidina khale padha langgeng kabeh fiha ing dalem jannah halun tegese khalidina iku halun dadi hal muqaddaratun kang di kira-kirake muqaddarina tegese dikira-kira muqaddarina al khuludi tegese dikira-kirake langgenge fihan dalam jannah
Idza dakhalu nalikan wis padha mlebu sapa nas sapa ladina ha ing jannah wa nikmalan sak bagus-baguse apa ajrul amilina ganjarane wong kang padha nglakoni padha amal fitaati lan taat hadal ajra ing iki ganjaran. Dawe Allah, wahai orang-orang yang beriman, janganlah sekali-kali kamu memakan riba dengan berlipat ganda, dengan berlipat 1000 atau kurang dari 1000, atau dengan menambah dari harta ketika sudah sampai jatuh tempo, harus menambah membayar hutangnya, atau ketika mereka tidak langsung menagih hutangnya sehingga terjadi keterlambatan pembayaran, kemudian kamu minta tambahan, itu adalah riba. Dan takutlah kepada Allah, artinya harus kamu tinggalkan yang namanya riba supaya kamu semua termasuk orang-orang yang beruntung. Dan takutlah kepada Allah, takutlah kepada api neraka yang telah disediakan untuk orang-orang kafir. Artinya mereka orang-orang kafir itu akan disiksa dengan api neraka. Maka taatlah kepada Allah dan Rasul-Nya supaya kamu mendapatkan kasih sayang dari Allah. Dan cepat-cepatlah menuju ampunan Allah, menuju ampunan Tuhanmu. Dan cepat-cepatlah untuk masuk surga, yang luasnya surga itu adalah perumpamaan disambungnya antara langit dan bumi. Itu luasnya surga apabila langit atau bumi itu disambung, itu lebih luas. Jadi yang dimaksud ardu itu ada luasnya surga, itu melebihi luasnya 7 langit juga 7 bumi. Dan semua itu hanya disiapkan untuk orang-orang yang takut kepada Allah. Artinya orang-orang yang selalu melakukan taat kepada Allah dan meninggalkan maksiat kepada Allah. Kemudian bagi orang-orang yang menginfakkan rizkinya karena taat kepada Allah, baik dalam keadaan mudah, kaya, atau dalam keadaan sulit, miskin. Juga bagi orang yang bisa menahan kemarahan, padahal dia mampu untuk marah, juga tak terhalang kalau dia melampiaskan kemarahannya, tapi dia mampu menahan kemarahan itu, juga memberi maaf kepada orang-orang yang zalim kepadanya dengan meninggalkan menzolimi atau membalas kezalimannya. Maka sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Artinya yang berbuat menginfakkan rizkinya baik dalam keadaan susah maupun kaya, juga mampu menahan kemarahannya, juga mampu memberi maaf kepada orang yang zalim kepadanya, maka orang-orang tersebut dinamakan muhsinin. Maka Allah akan mencintainya. Kemudian apabila ada orang-orang yang melakukan amal keburukan, melakukan dosa yang sangat buruk seperti zina atau zalim kepada dirinya sendiri, artinya di bawah zina, contohnya adalah mencium yang bukan haknya, mencium orang lain. Maka kemudian ingat kepada Allah, mengingat atas ancaman Allah bagi orang-orang yang melakukan maksiat, maka cepat-cepatlah untuk minta ampun kepada Allah
untuk minta ampun atas dosa-dosa tersebut. Karena sesungguhnya tidak ada yang bisa mengampuni dosa-dosa itu kecuali Allah. Asal tidak meneruskan dosa-dosa itu. Atas apa yang mereka perbuat itu langsung berhenti. Karena sesungguhnya mereka mengetahui bahwa itu adalah maksiat. Itu adalah dosa, kemudian berhenti dari melakukan amal maksiat tersebut, maka orang-orang itu adalah akan mendapatkan ampunan dari Tuhannya, juga akan mendapatkan surga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai yang bagus, sungai-sungai seperti sungai yang jernih, sungai susu, sungai arak, anggur, dan lain-lain. Dan mereka ketika sudah masuk surga akan abadal abidin, selama-lamanya. Jadi orang yang sudah masuk surga itu tidak mungkin keluar lagi. Dan itu adalah sebaik-baik balasan pahala, yaitu masuk surganya Allah itu adalah sebaik-baik balasan amal perbuatan umat manusia, yakni amal yang taat adalah ini pahalanya, yakni masuk surga. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini, dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.